adi ning rum. Dianing tias adi ning rum. Mula nek masyarakat kene engko karan Mbak Ningrum iki wis ora sing meneh mergakno wis ngerti Mbak Ningrum iki mantune Pak Sakat. Ngono ya, Mak. Heeh. Dadi panjenenganipun Pak Sakat ki ngunduh mantu Boyong Basuki. Ngono. Mun kuwi saka tembung ngundang duh kuwi nuduhake ya. Bener. Panjenenganipun Bagus Anggi Prasetyo. Adhiku lanang Anggi Prasetyo lawan Roro Ayu dianing tias adining rum. Ngono. Putra saking Bapak Samsu Arifin lan Ibu Suhami ingkang mijil saking Pojagal Desa Bangunrejo Kidul Kecamatan Kedunggalar Kabupaten Ngawi. Ngono ya, Mak. Awake dhewe ning kene kejaba kon cegah lek karo kon ndedonga, Nduk. Dongane piye? Dongane ya kuwi mau muga-muga temanten sing diunduh sing didaupke kanthi sarana adat awan mau muga-muga iso dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah dadi sing temanten sing atut runtut tansah runtungan dadosaken temanten ingkang baiti janati baiti rumah janati surga temanten sing besok dadi cadangan kasuwargan amin Allahumma amin ngono ya Mak ngono kuwi lawan temanten Nduk awake dhewe ya mung meling piye nadyan to Mas Anggi lawan Mbak Ningrum iki wis dadi manten wis bebrayan aja lali ya kuwi mau kudu ngabekti karang wong tuane Nduk ngono wong tuwa ki Gusti Allah katon mula ijabahe wong tuwa kuwi dongane wong tuwa kuwi mandi kanggo anak ngono awake dhewe ndonga Nduk muga-muga Bapak Sakat kelan Ibu Sumiyem sekeluarga sak bibare mantu tansah pinaringan karahayon paribasanipun cukup ngarep turah mburi berkah barokah ngantos lami-laminipun syukur iso turah nek turah kena nggo tuku lemah syukur iso ngegebyah kanggo sangu ana tanah suci Mekah dadi haji lawan hajah alhamdulillah luar biasa arang nganggo banget lho Nduk taun 2020 kok ana wong ya kuwi mau gelem nanggap wayang kuwi arang nganggo banget pramila awake dhewe ngaturake genging panuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Sakat ya kuwi mau wis gelem nglestarekake budaya bareng-bareng membangun jati diri bangsa tepuk tangan buat Pak Sakat luar biasa arang nganggo banget lho Nduk wong sing gelem nanggap wayang wong mantu pisan. Ngono. Lah ragate akeh. Sapa sing ngomong tak tapukane? Janji gelem nang Kaliwowo ngarepe Pak Soni kae mlebu dolan ning omahku pira wae tak nyangi, Nduk. Ngono. Tenan, aku karo warga masyarakat Bulak ki ora ya kuwi mau ora ngajak apa-apa, aku mung ngajak paseduluran. Mergo kanggoku aku dulur karo duit nek kanggoku tetep abot. Bener. Malah bener. Matur nuwun lumantaran Mas Darto awake dhewe lakon sowan ana kene. Oh, ngono. Wis to, pokok janji pasrah Mas Darto ngono wis iso murah. Kok iso? Wah, nyange kaya nyang Brambang, Nduk. Diitung, lah sindenmu 5, DPNK sinden 3, berarti aku minta tambah semene. Kok dipadakne? Ya matur nuwun ora apa-apa. Berarti ki anggaran bengi iki mung tambah sinden 2. Anggarane padha karo bersih dusun. Aku tobat musuh wong siji kuwi ya. Nek ya ora apa-apa, Nduk wong aku ikhlas kok ya ikhlas lahir batin. Apa nek karo panjenenganipun Bapak Sakat lan Ibu Sumiyem ikhlas nganggo banget. Oh ngono. Temanten mau diungkuli kembar mayang. Apa werdine kembar mayang? Kembar rasane dimen mayang-mayang sanubarine. Oh ngono. Ning kembar mayang kuwi ana janur, Nduk. Janur kuwi apa? Janur kuwi kuwi janma, nur kuwi cahya. Dadi temanten mau diungkuli kembar mayang ing pangajap iso cumlorot cahyane mblerengi wong sak jagat raya. Weh ngono. Ana gambare godhong andong. Apa werdine andong? Andonga supaya